wis sarapan. Terus ususnya kaliren, guys. Nek nggone Mas Denny wis tayang diapakno, Ger. Nanti delok ngono, tapi kok sak juta ngono kok angel men yo. Sing nyanyian sing kae lho, Ger. Tapi nek nang TikTok kok cuwepet ngono, Ger. Kon kuwi TikTok sing ndelok wong akeh, Ger. Iki piye penonton? Kok nggone Mas Denny sak juta ngono kok angelan. Wabut. Trending no. Damis biar untuk job nih biar kaya. Nyanyi nih di sisa langsung diangkut nang pajak. Celuk. Oh alah yo ngono tak dudu iki. Udarane guru-guru kan lho nggih puskes ngono kan lho. Bayarane Damis miliaran dadi tukang pajak langsung. Marani aku. Ya Allah, ya Allah. Nek gue mangane seneng bunga terima ra guru-guru. Cepat. Kok ngintik bandane wong orang regawi. Kok mbok intik. Orang ngeron-ngeroni lang golek pangan kowe, orang ngeron-ngeroni golek sandang pangan kowe kok ijek mbok ironi-ironi kongkon. Wis YouTube wis kena. Pajak penghasilan kena ya Allah. Alung kowe sing mergejek pajak. Kowe mergawe ndang mergawe. Mumet aku. Lah kene mergene yo kangelan. Direwangi nggih YouTube ae sing hujat wong sak donya ya jare kudu karek ngatong njaluk duit. Bismillahirrahmanirrahim. Kok enak ngono. Ngono ki gak isin po pinggir. Njaluk duit tanpa kerja, tanpa busana. Ngambil secara halus. Membayar pajak. Ya Allah, paring ngono rezeki ingkang kathah ben enek njaluk terus. Sampe nek anakku dadi negara dadi pimpinan negara sing amanah. Rafa sampe nek dadi presiden. Nah, tahta tertinggi ya presiden wae Dek, masih sana. Sak dhuwur-dhuwure. Sarapan piye, Pak? Bener isin gaya nemblung Pak Mlung. Piye? Ampang aku. Oh Mas Godek ampange piye, Pak? Ilatenis piye, Pak? Di kurang. Lah yo apa dikurangi nikmatem karo Gusti Allah apa piye? Wong mangan sego enake kok ngene iki ampang iki lho. Astagfirullahaladzim, Masya Allah. Aku seger kok ngene kok.
Aja sering ngelokno panganan, ora apik. Kanjeng Nabi gak enek mbok dikeki racun ya dipangan. Kanjeng Nabi lho. Masa-masa mau kene iki ya. Aku condong. Aku kecap. Masem-masem wong Solo, aku kecap. Nah, iya kan apa? Asam-asam tak toh? Ijek kok. Jaluk pecek nono lho orang tak kayak duit. Mangan ada maman barang utangan. Wong, iki ya Allah Gusti. Dikeki kowe. Lah sing wedok iki dikeki duwike ora roh regane iki. Lah. Tuku Mas Mangun iki. Yo. Tunggu. Lah kalenan ben enak. Arek kalenan. Pondasi dulu. Cukup nang pondasi. Pondasi paling. Masih sang. Enak. Mana arek lu? Aku iki pemane enak ngono, pokoke konangan mbek tanggaku. Lha. Omongan kaya kalau pamane wong wedok ngono kae cangkeme iki cangkem loro ngisor dhuwur. Njablok nganggo apa jenenge? Sing ampang sing apa. Kok jajat delok ngger sam wong kuwi asam lara ati kowe urip mbek wong kuwi ka. Mangan enak ini jere. Timbang tuku. Oblek-oblek ya kan. Jessica ndek aku kelan apa klomben. Terong tak anu iki. Jare ngene, Pak. Kula lho Mak madhang teng ngene Mbak Indah kalih ngene jenengan lho Mak. Ndang diloroi wong Mak. Wong wedok ora tau masak, ora tau wadang mangan njaluk uwong kene. Ya mergane nang kene kok ngar. Mbok kon leren mulih mangan. Iya lho, kaya jane masuk apa ora nek omongan iki. Nek omongan iki nganggo logika apa ora? Angger mangap pae ngono. Taraya mergawe ning kono ta. Nah iya. Ampang saya. Omongan kok angger mangap ae. Ya Allah, ngger segere masyaallah. Ya Allah. Ampang ngger, ya kira dhewe. Omongan kok angger mangap kae cangkeme. Arek nguntal rawal ben. Lek dames kok wani-wani. Ngantek di anak telu ora wani mek wong lanang. Ampang wong. Mas kan sedong mana? Macam-macam tenang.
Aku iki mangan apa ae seger iki, Pak. Tapi iki gak akeh kemana. Ono akeh tenan iki. Petengku wis nglinting gitu. Tapi seger mangan sithik-sithik. Mungkin mangan. Anakku udah mulai nang Malang paling. Walah Wahyu ki anu Pak ki piknik terus ya. Wahyu. Milok hiling ngene. Siap ngantar. Ya kayak kan apa-apa Arifin, guys. Menurut Mas Wahyu ya Mas Wahyu wae nduk kesel. Nek sopir iki penggane kan nyopir ngantek tuwek ya nyopir ae. Wah, aku iki sopir Arifin iki sampe percaya ya. Loro atiku. Aku ki renek ambek anakku ki sing mergawe terus kira-kira anu gak tumpakno. Aku alung wong liya. Iso, tapi ki haluane ati, ora haluan sopir, alian nyopir ngono gak. Haluane ati. Kadang nek atine mangkel ngono nyopir nyendal ngono. Wis gak sah Pak, aku iki gak sah. Moh aku. Tenang, aku dek wis tau berjanji dalam hati. Wis rasah nganggo Arifin. Loro atiku. Ampang apa nih? Lampu angker deplak. Enak ini kok. Belum gitu. Ini belum. Ya senang gini. Alah segere. Hidung dondongnya. Nah asam-asam gini kita kayak laos. Gede sih asam-asam mbak Mur. Gak kata ngecombang biasanya. Nek gawe kolongone sak terak ndek nenek pelan. Cemplung-cemplungan. Paling aku yo ora patok ngingeti. Pedes, asin. Yang penting asin. Seger guys, mangan iwak ya Allah. Pendak bayaran urung tentu nemu mangan iwak. Mati jangan ludah. Tempe, tahu. Iwak ngene iki nek lega atine. Asal terus bendino iwak ngono lho. Urip kok mulya men. Disyukuri lek iya nek disyukuri ngono, tapi ki duwe-duwe iki terus aku ki terus manganku ki jor-joran ngono lho, Ngger. Ora. Yo dinikmati, wis dinikmati urip iki piye? Linaknya antek muni ngene. Mak kowe iki ora menikmati hidup ae, Mak. Piye? Wong kowe ki duwe kok ora gelem ngelencer-ngelencer nang ndi? Aku ngelencer gak ro dalane nah. Terus aku nasibku piye? Ku ape nenggo hotel kok nutul gak iso. Ku terus ape njaluk pesen manganan ora iso. Ora iso.
Dolan gone dulur-dulur ngono, Mak. Dulurku sapa? Dulur lek war wolot tok. Buat Mbak Giska apa, Mak? Asam nunggone dulur-dulure yang kesel. Mah. Dolan nek bodo tok. Tanggunganku cek. Tanggunganku cek berat dek urip dek tak nggo seneng-seneng dulu. Oh. Nduk. Di usia 50 Pak wis rempo. Ijek dikei momong dikei amanah kok aku hura-hura. Tak ngorono tak ngurine ngelak yo entek. Gua anakku payah. Biaya ngene-ngene aku apa penjaluk anak. Apa penjaluk kowe nek wis omah-omah. Sok ben kene dadi wong tuwek lo titeni. Kowe wis omah-omah lo, bantu ki bantu sekedar bantu. Tapi nek butuhan kaya wis aku ngopeni anak apa penjaluk anak. Le, bayar iki le, iki bayar iki le. Halah. Siji anak, siji ora, ngono lho. Jaga perasaan wong tuwek. Aku wis gak mbok kon ngencer-ngencer ngene iki pamane mbok jak pisan pindho ngono ora apa-apa nek gak dijak sing enom. Nek gak sing enom ora iso, ape turu nang hotel ku piye carane yo gak ero. Engko sing dituju rekreasi yo ora ero. Gak lu mending omah. Mergae sesuk ngeplok mangan. Lah piye nggih? Karepe anakku ki di dhuwit kok gak nikmati dhuwit emak mak mbok opo ngono. Di dhuwit yo ben nduk. Rapae cek cilik. Kowe cek sekolah medeng-medenge dhuwit. Yo nek mae payu terus nenggok mensos, nek gak payu gak yo terus jogo-jogo awake dhewe nduk. Nah. Nek sing dijaluk ki yo wong urip iki ngene lho. Gemah ripah loh jinawi terus. Murah sandang, murah pangan. Jalukane. Kayak aku dodol, aku gak mikir nggih pas lah tuku daganganku akeh. Gak ngerti yo bangkrut. Wong ora ngerti ngono lho, Nduk. Wis aku tak nikmati urip kok ngene gak apa-apa. Nek Pak pengen piknik kok. Tak kongkon malah. Wis ada sithik ya. Kesel. Cerita paling Bali Lorejo kuwi kena. Aku ora kudu aturan. Bali banjir, Pak, banjir. Bali ki lumek apa? Aku ki ndek nom wis Jakarta tahu. Semarang panggonane yo wis lapi nape opo. Ora iso wis nek umur tuwek ini gak iso. Nek ora dijak sing nom ayo mak lencer. Ki hotele ndang turu kene. Ki sesuk terus lagi nggo anake lagi ngeki ki lho mak panganan tak pesenno karek mangan ngono kuwi iso. Lah tapi nek aku dhewe budal, halah nyonyor. Wis klengak-klengu. Timbang urip klengak-klengu alung nang omah ae mak anak oblok-oblok tuku iwak nek pendak. Tak pamer. Ilah aku lagi mani Pak tak pamer lagi. Yo iki. Nek wis seneng banget. Rapa iki sok men cah lanang iki ibarat iki ngopeni anake wong. Ibarat nek wong lanang gak digawean, nek wong tuwek duwe rak diular-ulari nggih. Ora diparis iki gak diular-ulari. Kae mak kok ndek dhuwit nyalik iki nggo apa, iki nggo apa, engko dadi mergawe tenang, ayem karek tambahane. Diular-ulari. Nek enek nek kene ya ora apa-apa nggih. Cukup nggo mangan ya ora apa-apa.
wong sugih melarat iki arek sing kuwasa kok. Tak termo nglampahi yo gak. Ndek bengi nangis, kena apa nangis. Mbok ibu kudu nangis, nek niki nyeluk ibu nggih. Ndek ibu dhewe ndekne kadang yo mbok. Nek dames si arang. Anakku ki nek Rafa ki nurut mak, kuwi Arifin. Nek dames dadi dol cilik lek dames. Mak Lina kan arang nyeluk bu to. Dadi Lina sing terngiang-ngiang iki nang Arifin. Dadi lek dames. Rafa ki nyeluk lek dames. Wong selukan ae kan. Ora apa-apa. Nek Lina ibu nangis. Dek nangis kena apa? Nggak nangis kowe. Tak kandek nang pakmu kowe. Dibantu Pak nangis, Pak. Nek nangis mulai nang omah. Mampus. Terus ya cek nangis wong pancen kudu nangis ya. Nangis semi piye nah? Aku mau kudu nangis. Eling kowe. Ya bener. Tenan percaya eling aku gen. Nek aku nek Jakarta ya. Nek aku nandek kene Jakarta, eling nangis kudu mulai wis aku gak kudu mergawe. Ngono. Nek aku lho, nek aku lek kowe nangis ki nek kaya aku ngono ki ndang mulai gak sah sekolah. Wis mergawe nang omah sak entuk-entuk emoh. Tak paksa ngono. Nangis ya kudu nangis ya Bu, mulai kudu nangis. Ngono ki wajar Ibu, kanca-kancaku ya padha nangis terus cerita kanca-kancane iki ngono ki. Cerita ten kancaku ki do curhat nang aku ki ya nangis Ibu. Asam wis padha lah nangis iki nangis. Aduh tuwek biasane gremang-gremeng sepi mah. Lah kuwi nang kosan ngono kuwi ki nyaman apa aku wis nyaman, Bu. Aku apa dalu omah engko ki biayane akeh nah. Ya mataku kok peteng. Nang omah ki biayane akeh. Nang omah wis delok-delokno guys omah-omah ngono ki tapi ki kenyamanane kurang. Tapi kuwi nek nang kos kono nyaman wis nyaman, motor sak motor ya wis aman. Lah kuwi nek omah-omah dhewe kenyamanane kurang. Nenggok pamane nenggok tuku-tuku kampung ngono kuwi kowe iki gledrah-gledreh. Ndelek apa gledreh, ndelek apa gledreh. Terus ndekne iya nek ngono kuwi ki iya. Ngono iki mikir neh ngono lho ngger ndek niki mok cerita tok ora kudu ngene-ngene nuga. Cerita. Pengen tuku omah, Bu, aku pengen tuku omah nang kene ngene ngono. Wajar ngger ngono. Kowe gak pengen diusaha nang kene. Aku ki pengen nek kowe nang kene ngono kuwi ki turu nang kene ngono lho. Duwe omah dhewe. Wah, nah. Pasang sauli mok sedelok iki nang. Patang tahun ora melek merem ora wis lulus dhewe. Kowe engko bar kuliah mergawe nang adoh. Kowe engko yo ngono neh pikiranem. Wis kerasan aku pengen tuku omah nang kene. Menungso isine mau ngono nang. Isine iki haslunasi. Menungso pikiran iki mau haslunasi tok ngono kuwi lho. Bar iki pengen iki, bar iki pengen realitis. Bahasane keren tapi gak iso. Lha wis ah. Ora apa-apa. Mau bercita-cita iki. Sing penting urip bendina kuwi dilakoni, guys. Iso ngliwati sing bendina ki wis seneng ra bae. Mbok kuwi nek ngaran Pakku nek maneh. Kok mikir sing ora-ora. Elek merem ndara tok dhewe ngono. Dadi pikiran bener Pakku gak abot. Dadi aku terok Pakku.
kok sing ora-ora. Ngono. Nah, dadi pakku ki wong ora duwe tapi ayem ngono. Ora kamrungsu. Anake mangan ra mangan wis isane mergane nggo alas, wis nggawa terumpak sikile ditaleni terumpak terus nggawa apa jenenge ngono kuwi jenenge sangklek apa wis udah nang alas entuk kayu dijejer-jejer payu kena nggo mangan wis. Angger teko ngono kuwi diponto mesti ngger aku cek cilik. Ngono kuwi payu wis makku wis diwangi-wangi ngono kuwi senenge mbayane ngger anak akeh. Makku yo cek berusaha dodol bayi. Dodol serabi. Wis nggih alhamdulillah makku cucu iso gedhekno anakku. Anak-anake nggih anak-anak itu cukup mangan. Makku ki yo diusaha wis meninggali anak-anak wis padha mapan. Waris di omah dhewe kangno ibarate melok maratuwa ya wis terus ngingeti mo ndek kae ya wis rada di omah wis di omah terus las wis di omah walo ndek kae manggon awar Mbak Yuku yo kawula tok kula nggih sam sing uripe menderita kuwi sambuh piye nasibe sak omah wayang sak kandang kan dhewe-dhewe nggih ora padha kok kon padakno ya ana sing duwe, ana sing melarat, ana sing sugih, ana sing merintis tapi keluargaku ki semua merintis biar bukan pewaris. Tenan, uga pewaris yen makku mok ndongakno mbek anake iso mangan warak nyandang. Wong anak orang ya ora iso mangan ngantek anake padha. Ngantek diwaca wong kampung anake seger kae kok mapan-mapan. Ndek kae wong melarate wong saiki didung sak bareng berjalannya waktu didongakno wong anake seger kae kok mapan-mapan. Tapi ya tenane ya alhamdulillah Pakku anake wis iso ngangkat derajate Pakku walaupun anak ora duwe ora entuk warisan. Gak entuk dunyane ya ngono mau ilmu selalu rendah hati aja marai anake aja ndangake mergawe diwarahi mergawe ora diwarahi keluyuran ngono kuwi ngono wis wong senenge tambayane ya ngerti anake Pakku wis seneng ombok dhek kuwe ngingeti anake makku seneng seger cah anake saiki wis padha penak. Padahal mbok diku sing sugih dhisik padahal biasane. Tapi anak mbok diku becik kloro-kloro. Becik ngantungno wong tuwek ngono kuwi. Apa-apa wong tuwek. Dadi mbok diku ngingeti anake Pakku wis padha penak. Andene ijik ya malah ngingeti koyo ngene yo malah seneng ya. Wis sing penting seger waras yo lho. Siji intine seger waras. Diparing donya sak isine bek nek awake lara, tatas ya tatas, tenan. Iki gak percaya wis. Wong sing lara-lara klunggir sam. Entekno donya, ngentekno apa, sing penting iki klunggir seger waras. Maniwa arang oblok-oblok sing penting seger waras. Seger waras intine seger waras ya Allah, paring ana seger waras, panjang umur sing iso bermanfaat, paring ana rezeki barokah, rezeki untuk rezeki sing halal. Dadi iki ngobani anak iki ben iso dadi daging. Maksudnya iso dadi daging ki apa? Halal sing dimplok nang nggo anake, dadi keturunan iki golek sandang pangan iki yo iso ayem. Gak kemrungsu. Kemrungsuke gawe video ngene. Mbah nek wong sing ngarani gawe video iki haram, silahkan. Wong kene iki adol-adol film yo ora udo, yo ora kawin, yo ora apa. Filme ibarate yo mangan ngene iki karo ngocros. Karek ora sing ngarani ya. Lan nek matan aku ngomong wong tuwek iki nomor 2 sugih melarat karo bojo. Somben kowe nek wis tuwek bakal iso ngrasakno. Aku ndek nom tidak bisa merasakan itu.
aku tukaran ambek bojo, pakku ngomong tak nggo terus. Iya, Nduk, wong sugih iki ora karo wong tuwa, neng wong sugih iki karo bojo, sugih melarat iki karo bojo. Terus tak rasakno berjalannya waktu, aku iso duwe iki yo karo bojo tenan iki. Melarat kloro-kloro ra iso mangan yo karo bojo. Gak iso tak artekno ki tak lakoni ngene iki lho. Tak lakoni, aku gak iso menjelaskan, tapi aku nglakoni. Pakku ngomong ngono ki aku nglakoni kaya iki. Wo nek ngono bener yo ora karo wong tuwa. Wong tuwa ki mok ibarate mok kanggo kedua, kanggo curahan, nenek rezeki dikeki nek gak yo ora apa-apa wong tuwa. Krungu anake seneng wis seneng. Gak wis nomor loro. Jadi pengertian iki seperti itu. Aja mbok artekno nomor tuwaku ngene rek jute ora ogak sing kaya ngono kuwi ya. Ini iki lho. Bertahun-tahun tak rasakno aku ora iso mangan ambek bojoku, direwangi ngojek, direwangi apa ya karo bojo. Ora karo wong tuwa. Mbok nek sing gak ndek bojo ngger gak ro ya karo anak lek gak apa-apa. Tapi nek sing tak rasakno ngene iki, wong bebojoan urip ngene iki ya aku iso duwe kaya ngene iki ya karo bojoku, ora karo wong tuwa. Paman aku duwe ngene iki wong tuwek mau trimo kecipratan nomor loro. Ora terus bandane mbok wehno wong tuwek kabeh kan ora kan mesti kan ambek bojom ngono lho. Wong tuwek iki mau kecipratan tok. Ning nek dongane wong tuwek tetep nomor 1 kanggo anak. Jadi berjalannya waktu yo estafet ngono kuwi sok ben kowe yo bakalan ngono lho ya. Dadi artine iki ngono. Nek mbok artekno ngene iki jero gak iso aku. Yo tak lakoni ngene iki lho, ger uripku tak lakoni ngene iki lho aku iso melarat sugih iki karo bojoku, ora karo wong tuwaku, ger sam. Tenan. Wong tuwa iki mok ndongakno tok, mulane wong tuwa ndek kae iki apa neh iso nyenengno, mbok kei ibarate mangan eling karo wong tuwek dongane ora putus-putus nang anak. Wis somben yo nek duwe anak yo mesti yo ngono guys. Pokok iki estafet apa sing mbok tandur bakalan ngunduh apa sing ngunduh kuwi bakalan mbok tandur. Lah kuwi nek ora nandur apa ngunduh lagi kan. Lah pan ngunduh pari. Lah ngunduhe pari lek tukule suku teki. Suket yo ora apa-apa kena pakan sapi ngono lho ya. Disyukuri yo ngono, rasa bingung. Umpamane nek parine yo dipakano sapi. Ora mbok sapeni yo ben dipangan tanggane. Iso bermanfaat. Ngono guys, seperti segera saudara sekalian sedar rezekine dana blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.